Go nandur jarak ning ora sami sugeng rawuh paduka mirsani ketoprak Rismakun cara ketoprak Rismakun cara gelar sajadah kleru celana guguk menawa ira dadi apa sing penting nindak kewajibane Pangkur Surabaya kawitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah mumpung urip dulur ayo ibadah so yen mati bentuk barokah magrib terus isak lunga pati rak nyangke timbo yen surenan nanggap ketoprak nanging aja lali ketoprak Rismakun cara aku yen eling sejarah pati tombro negara sing dadi bupati ana mblota sing ra percaya anane Gusti akhire mati kena asaki lahi bareng mati wis dadi kutha bupatine Wasis Jaya Kusuma duwe titian kang mimba turangga akhire dicolan sami prakola ana crita dalang sapa nyono nalika dalang ning paranggoda nyapetno buta meru gatut kaca lingka memati dalange dijak lunga lungane lara-lara bibokno adine loro sing dadi waranggana adine loro tresna karo kembang jaya merga ngerti gede turu dawa yen mati ana sisih wetan ana petinggi bagus saka jembangan bojone yuyu rumpung nandang kasmaran nganti dadekno pasulangan yuyu rumpung pancene kondang duwe sabung jenenge para welang sondong mangerti mati tinggo totoan yuyu rumpung kalah mulih gak katokan sejarah singkat pati dan ilang ya ning kudune gedung sejarah pati lawake ketoprak Rismakun cara telu trio lawak pati ana Abah Utik ana Syekh Kunyil ana Gus Kunyil paringan siji bawa siji
bojo ayu dikemateni bojoku elek cemplungno kali paling penak dadi dagelan kerjane ning panggung hiburan ayatku rada lumayan teko mantek nggo mbayar kreditan. Sorry lali aku karo ngatok wis suronan arek kenal bumi lali Sasi suro nanggap ketoprak ning sasi suro Warga do ditariki yen ana kurange petinggi kudu nampil. Iya, masuk. Paling penak dadi kami tunggu awake lemu bekoke ombo. Senengane para warga sok yen mati sok munggah suwarga. Rekasane dadi Mbah Mudin wargane mati prelu prihatin yen tok selawat kanggo fakir miskin yen ra entuk selawat mulih karo Mbah Mudin guyu mudin kene obat kok ana wate gamane aja moyak bar markote parian kok ajet sasi suruh tidak ketoprak sasi suruh nanggap ketoprak tanggap sasi suruh anjir ngono pisan kas tak sampluk cangkem ngoten minggu deh berpariane sasi suruh peru pariane tak sampluk paling enak megawe ngetoprak masa depane mesti kepenak apa sebabe nek awal tak sambil becak kanggo gaya seragame anak wong candasem seneng atine sura-sura ana hiburane lemu-lemu lah awake sebab mangane turan MBG Sasi suro nanggap sasi suruh nangkep ketoprak terus saya terus pertama sedekah bumi iya gue sedekah ketoprak lali koran tuh lah wong iki ujube wong nawai itune iku sasi surat iki suran jasa iki suran mas ya yo lha apa kok sedekah bumi kabeh dhewe aku mangkane turu kok mula aja turu wong iki kurang gizi ngono marai gizi priye lek wis. Wong gizi makanane diatur ngono lho. Wis aku nak mangan jam 7 rantuk bojoku jam 8 rantuk bojoku. Lah iya selansia yo hati-hati. Kon sesuai gizi nasional. Bener. Manganku jam 11 awan. Jam 11 awan teni turane anakku ke sekolah. Layak dhuwitmu toh iki mono parian.
Parikan ora beda pantun, pantun ora beda syair. Contone bae. Contone ngene. Surabaya ngendi dalane? Picek iki. Cangkem Kok Surabaya kok didalane kowe kuwi kok pati ngetan Pak bis dak tekan Surabaya. Iki ngono parikan yuk munyo. Wis paham teh ketek. Dikandian juga malah Parian kok angel ndak. Ngomong angel sapa? parian kuwi iso. Parian padha karo cerdas cermat. Lho iya tanya jawab kena kanggo ngasah otak. Tanya jawab kita takoki ora iso. Lho ada pertanyaan ada jawaban. Takai Itu soal pasti. takai soal sing gampang. Soale piye? Ana truk kamotelo. Nek amotelo kon jasem ape digawa ning ngemplak. Motore truk mang ning dhuwur ditumpaki kuli 5. Terus Ana truk amotelo ape digawa ning ngemplak. Ning dhuwur truk dimoti kuli 5. Pelaku ngetan tekan suatu, kuline medhun 3. weh ya iki Pertanyaane sapa jenenge supir truk? itu pertanyaan piye soal piye iki kok Soal piye? ora masuk akal blas Iki ini gatekno kok. ora sambung kok Ora nyambung. Iya. Ana truk kon jasem, amotelo. kuline munggah 5 Kuline munggah 5. Lah iya. Ape digawa ngemplak makune tekan suatu. kuline medun Kuline medhun 3. nah 5 dikurangi 3 Pertanyaane, Yes. sapa jenenge supir truk? lah iya iki lho koplak itu jenenge pertanyaan koplak Ora kok jenenge matematika kok koplak. lho saya tak takoni lah tadi kowe kok jasa meno truk nomor tebu Ya, ya munggah mesti 5 Ya. medun 3 ya. terus pertanyaan sapa jenenge sopir truk ya Lah aku yo ora roh wong aku nang omah kok. lah iki aku nerok kowe iki mau lho Lho, jenenge iku soal-soal gradrah ya kuwi kok soal gladrak. soalnya gini gitu loh, cara budian matematika pakai soal ya. Ya, Pak Inggi duwe truk 3. Sing loro rusak ning bengkel, sing nang omah karek piro? Siji. Yo ngene lho koplak. Lho goblok kowe iki. Pak Igi duwe truk 3, Sing loro ning bengkel rusak rusak, ning bengkel. sing nang omah karek piro? Ije siji. Ora iso. Lah kok ora iso? Sing omah yo ora nek truk, Lah truke nang ndi? di omah tebu mau. Udah. Oh, berarti ya wis ketemu. Wis ketemu supir truk. Wis sapa? Berarti sing nyupir ya petinggi. Penyanyi kene cerdas-cerdas lho. Ya Mas. Ora usah ngeladrakan ngomong sing hati-hati. Rekam jejakmu ki ana lho iku disoting. Ora Iki apa-apa. live streaming ya. Jadi penak ngomong kleru ngene iki penyanyi kene iki terutama netizen iki hujat terus. Lah sing kleru sapa? Lah iki mau Ora kleru wong pertanyaan jenius kok ngono. Ya tak takoki nek. piye? Sebab apa lampu kok padang? Enek strume. Lah salon iki ndak ono strume kok peteng. Oh, anggere strume urung tentu padang. Iya. Saya jeneng lakon. Ya, Sebab apa lampu kok padang? soale kowe melek. Nak kowe merem iki mesti peteng. Jajal kowe merem. Peteng. Iki bedhekan apa yo? Bedhekan apa? Bedhekan masuk akal ya, bedhekan apa? Bedhekan kok. Bedhekan sing masuk akal lho. Lah jajal kowe merem, tetep ora. Ya merem iki ilmu sekolahan terusan termasuk ilmu teknologi, termasuk elektro ngono lho apik ngono lho. Min dan plus ngono. Ngono kabeh iki buah-buahan. Tak takoni saiki tak takoni. Tak takoni ya dengan kesabaran ae. Ya. Lewat parian apa lewat anu gak parian. Marian yo oke. Takon lewat parian ya. Iya, Kerawitane siap. siap. Ayo Mas lewat parian Mas. Saya takok kowe apa aku? Ini pakai kesempatan kita kok. Loh. Nak kowe ra iso? Bendes seni piyayi jasem onyek karo konyil pinter dia gone parian. Ya, oke, ayo Mas Tanjano tak takokane. Ya wis. Nak ora iso awas kowe. Kamu kadung sing ngendang semangat iki. Dan iki halus aja bucak ae. Kita biar jauh. Oke, sing ngene sing
ngendok siji. Bojomu purek sebabe apa nyen? Bojoku purek ora gelem ngaji. Pitik lurek ngendok pira? Pitik lurek ngendok loro. Bojomu purek sebabe apa? Bojoku purek jaluk rabi. Pitik lurek Pitik terus ngendok pira? pitik lurek ngendok 50. Bojomu purek Kok pitik sebabe apa? bojoku purek tak pakani suket. Pitik lurek Pitik ngendok pira? ngendok terus. Pitik lurek ngendok 100. Bojomu purek sebabe apa? Bojoku purek gak tahu adus. Pitik lurek ngendok pira iso ora karo jawab kok. Pitik lurek ngendok 1000. Bojomu purek sebabe apa? Bojoku purek tas sawat watu. Pitik lurek ngendok pira? Nanti esuk ya ora apa-apa. Pitik lurek ngendok 1 juta. Bojomu purek sebabe apa? Bojoku purek tak perkosa. Pitik lurek ngendok pira? Pitik lurek ngendok 1. Ngeten yo. Goblok sak kecamatan kok digowo kabeh. Goblok sak wajah-wajahe makoni. Lah apa nek goblok kuwi? Terus goblok. Terus nun sewu yo Mas. Pitik ngendok sampai 1 juta kok mbok takoni terus ae. Aku ra mandoke terus silite gambare piye. Buangko perkara ngendok. Are mau rejak Yo takon yo beda-beda ra pitik ngendok wis terus ae. ngene. Kowe sing takon aku sing jawab. Sombong. Timbang kangelan udur-uduran. Kalau kowe takok tak jawabe. Ora cah sombong-sombong. Ora sombong kok arep jawab kok kakek pikiran lah apa? Raja Firaun dengan kesombongannya tenggelam di laut merah. Iku ora Firaun, aku ora Firaun kok. Iso jawab. Iso iso. Nah, iso jawab tak dilundung ning isor ya. Sedak gampang sing jawab Pak kalau sing takok. Tak jiwong ning isor ya. Wong takok iku gawe soal. Iya. Wong jawab kan tepat jawabane ya nek enteng. Iya, tak takon sing jawab Oke. sambut sandal neh ya. Iya. Ayo Mas. Iya. Ojo ngidul ya. Sing penting nyatane. Jadi sekseni iku. Pitik lurek ngendok pira? Ya. Aku iki ora duwe pitik. Oh, engko ya lah. Ora dipitik. Nah ya takok terus aja mandek ah. Takon susu. Lha kok iso kancam lho apa? Takon yo apa ora dipitik? Sapimu brek mergo apa iki? Aku iki ora duwe sapi. Oh, kere. Ya ora ya sing Kok yo omongke akeh. sing goblok ya sing takok. Kok sing takon. Wong pitik ora duwe lho mbok takok sapi lha kok kok ndi? Pitik ora duwe sapi. Ya. Oh iya Mas Gun. Iya bener. Sapi ra duwe pitik ra duwe. Wong ketoprake didol kok, Bu. Lambem. Ketoprake didol. Ora tak gol ora perkara ora payu. Saiki bakal kopi deh. Aku iki ketoprak 30 tahun. Gue ketoprak tak klumpukno lho ape tanggo kaji ae kaboten. Ya kaji ragate akeh kok. Kok lah iya. Ketoprak tak tinggal aku hijrah. Weh iki Hijrah. iki pengalaman iki. Aku saiki gandul karo kiai ngaji. Alhamdulillah ketoprak rano barokah Gusti Allah. Iya. Melu kiai kaji aku bisa melu ngetokno. Alhamdulillah. Kiai ku umroh aku melu. Jadi berubah pikiranmu. Ya alhamdulillah menjaluk dongane aku.
jamaah haji wis mulai. Agustus umroh dibuka. Iya, jaluk dongane. Mun dongane ya Bu ya. Mas Markonye insyaallah bulan ngajeng nek menawi wonten ridho Gusti Allah kula diparingi sehat nyuwun dongane sedaya sing rawuh. Kula saged nderek milen malih yang subhanallah alhamdulillah indah Mekah Madinah ya Mas ning Semarang. Cangkem ngene iki piye? Piye ta? Kula ya mau umroh ke kaji ya. Ya iso ning Kudus, ya iso ning Semarang. Juga melok kaji. Semelok sapa? Masyaallah, sadurunge itu tindak Mekah Madinah sepisan menabung ning kudung ibadah sing tenan. Lah ya wis ngibadah. Ya nek ketoprak terus ngibadah. Lho. Ini jenenge golek dhuwit. Sing ada dhuwit sapa? Lho. Ketoprak tak hiburan kok. Gayane lho. Ora kok gaya. Kok dikeki dhuwit dibayari karo Mbak Risma. Tak tampani plek. Ning tekan omah ora tak kena bojoku. Terus tak lebokno masjid kabeh. Masyaallah. Wong aku ngetoprak 30 tahun duwe ketoprak. Berarti ku sedekah karo masjid ya Mas ya. Sedekah nopo? Ya pokoke masjid niku. Lha aku nak mangkat kene ndak utang duit masjid ae. Astagfirullahaladzim. Tak tuku bensin apa? Utang kas masjid Bu. Utang dikandhak ngomong akeh ya. Ora apa utang tak bayar-bayar dhewe kok. Ya ora ngono akhlak itu penting Mas, ibadah itu ya penting. Nyatane iki mau wayah salat, wayah jamaah, kowe magrib bar teko langgar kono kok iso balik cek ngelak. Lah aku makan berjajan lontong aku. Iya. Lah iki lho. Iya. Ana adzan aku mlayu ning masjid kok jelas ibadahku iku ora melu jamaah. Bener. Ya, masjidnya kan kaca bareng tak inceng. Masya Allah balik aku. Kenapa? Sing imami kethu putih. Lah kuwi kaku, wong Islam sing kaku kaya kowe ngono kuwi. Kok aku lho apa? Jangan membeda-bedakan salah satu golongan lho. Sebedakno sapa? Jamaah itu antara imam dan makmum. Lah iya, lah aku karepku cepet-cepet mergono adzan. Lah iya mlebu masjid bleng. Lah kok tak sawang, imame kok kethu putih. Lah ora apa-apa. Putih kira ora masalah. Ya bermasalah. Lho. Masa imame kethu-kethu tok. Maksudnya Sing tak tunggu kuwi imame wong lah sing teko-teko nek kono ku kethu putih bloko. Ora ono wengi. sing imam kethu putih. Iya. Ya ora kethu terus imam iki ya ora. Ketune diselehne nek kono urung ono wengi. Ngono lho. Ngene lho Mas, ibadah iki penting. Termasuk bengi iki masyarakat Jasem ya iki nganak usuran iki ibadah syukur marang pangeran. Syukur ngersane Gusti. Sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate. Nah itu percaya. Lah iya bersyukur itu penting. Ya percaya kadang-kadang ngene iki tak lamun. Kuwi tembunge wong Jawa ya, tembunge para muslim, ayo padha golek ngelmu. Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Gandulono sarung kiai, insyaallah munggah swarga. Sing kandha sapa? Cak ngomong ngene, iki tutur becik lho. Tutur apa? Dikandani kok sok. Gandul sarung kiai nek munggah swarga sing ngomong sapa? Aja ladrah kowe iki. Ladrah iki sing dawuh para ulama lho Mas. Iya sih ah. Gandul sarung kiai sapa sing diganduli mlebu swarga? Maksudnya piye? Kliru lek ganduli malah mlebu neraka. Lah kowe nak gandul kaya Kiai Jendolo Kusumo. Mlebu swarga kok mlebu neraka kowe. Ini ladrah Bu omongane. Lah kok baca lho apa? Gandul sarung kiai yo didelok kiyaine. Sanate bener apa ora? Nggih ngoten Bu. Lah nek sanate kliru bu ganduli, lah nek ngono ora melu kecemplung neraka. Ya gak ngono Mas. Iki patokane wardiani muslim iki telung perkara. Siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telu putra sing saleh. Putra sing saleh iku sing piye? Putra sing saleh kalau men wong tuane loro mati, iki putrane sing ndongake, anake sing ndongake, sing nahlilno, sing wacana yasin iki putrane ngaten nggih Bu nggih. Salah nggih apa salah kaprah digowo berah Bu. Anak saleh sampe nek wonge mati sing ndongakno anake. Nah, wis masuk akal lho. Alah, kakek ngomong tok ora tepat. Lho, anak saleh sampeyan wong tuane mati anake sing ndongakno. Ndongakno. Sing ndongakno kuwi tanggane. Nang wong mati sing tahlil tanggane. Anake malah ribut gawe kopi karo pia-pia. Iya Mas, tapi nek bar nyuguhi para tamu ya
dikse melok tali pengertianmu aja salah tujuannya anak soleh iya ndongakno wong tuane iku nak bar ditandili iya doa selanjutnya sing ndongakno anake lah iya nang tembulan Jawa iki mikul dhuwur mendem jero ngono sedekah ku ya penting lebih baik tangan di atas daripada tangan di bawah. Penting omongan kan mau ana benere. Apa meneh iki sura ngene iki asura iki menyantuni yatim piatu itu penting ngono. Iya. Lah iya lebih baik tangan di atas daripada tangan di bawah. Tak njaluk terus sapa? Lebih baik tangan di atas. Sing ngomong sapa? Lah tanggaku tangan nang atas kok malah elek lakune kok ngene. Tangane nang dhuwur terus. Iku stroke kuwi. Iya tangane nang dhuwur terus. Iku stroke ngawur ae. Karena tangan di atas iki diwenehno. Nyambut gawe beberapa persen diwenehno karo sing membutuhkan. Nyambut gawe iku penting, begarke tanganmu ben aja males-malesan ben entuk duit, kena ngegem terus jenenge males ora entuk duit ngono. Ngono Mas, iku malah ngilani karo Gusti Allah. Iya. Gusti Allah iki mau murah mau welas. Iya. Mau rahman mau rahim. Yo angger tangane digegem. Ya ora entuk duit. Sing pondo so. Digegem tangan kok. Lah Mike Tyson petinju iku tangane digegem sak kamplengan kok sak miliar. Lah itu tukang ngendang tangane mekar sedina kok motor 250. Iki lho ngene-ngene sedina 250 kowe ijek kepotong dhewe-dhewe profesine Mas. Nek petinju kok mesti gegem. Ora nek petinju cakar-cakaran yo. Lah nek mekar tangane entuk duwe. Maksudku iki ra ngono aja bermales-malesan. Nak kowe turu ora nyambut gawe, epleh-epleh tok, mosok duwe ceblok ke langit, mosok duwe ceblok ke usuk. Gusti Allah iku nak wae rezeki ora pandang jalan. Lah kena males-malesan lho sing kaya dhuwit sapa? Lah tanggaku dak turu-turu epleh-epleh. Lah omahe kok tingkat. Mobile kok jazz. Ngengkel. Montore kok PCX. Pegawe apa kuwi? Ketoke kaya begenggek. Cangkeme. Aja mengucilkan seorang wanita yang berbuat ngono kuwi. Ngucilno sapa? Lho wanita itu tiang negara. Wong lanang gak tiang jaler. Wong padha tiange. Maksudnya iki wong wedok kuwi najan berbuat ngono kuwi mergo karena terbentur ekonomi. Ora kabeh wong wedok gelem nglakoni ngono kuwi, Mas. Aja mbok nyek-nyekan, aja mbok kucilkan. Sing nyek sapa? Kabeh wong wedok ngono kuwi sing salah ya wong lanang. Lah kok salah? Ya salah nek gelem marani gelem mara ngono lho. Wong lanang nek mbok salahno lho. Wong lanang mara nara dimingi-mingi ya mara. Wong lanang ku nyenggol wong wedok disengap nek mengeret sak ndong-ndonge. Lho salahe kan nek dikei dhuwit ngono lho. Salahe kok gelem. Lho salahe kok dirayu. Salahe kok inu. Kok ibu sing itu apa nih? Oh, Rayuane. Rayuane surga di telapak kaki ibu. Seorang wanita itu penting ngono. Kanggo ibu kabeh. Ibu nggih sing nyekel dhuwit ki wong wedok. Pemburusan besar iki wong lanang ngono lho Mas. Ngono. Wong wedok iki sarwa ekonomis irit ngono. Nak wong lanang duit 50.000 cekel wong lanang digo nyawer penyanyi lho entek. Mulai ngelantok ra nggo apa-apa. Ora mikir sesuk sanune anake ora mikir apa. Anak wong wedok 50.000 nggo blonjo 3 dina. Ngaten nggih Bu nggih. Oh. Ora iso. Apa? Walah kowe ora nasibe wong lanang saiki ndang mati kok. Wong mati nggih. Apa piye wong sing wedok do galak-galak. Galak piye? Wong lanang ngene kok lho sakake. Galak. Dadi sepelane wong wedok asline wong lanang-lanang udah tuyul mlaku ah. Lah kok tuyul mlaku? Lah kok ora piye nak bengi do dikloni sing wedok nek iso dicolongkon golek dhuwit. Lah kowe karo aku iki ratune tuyul. Wong nek golek dhuwit bengi-bengi. Lho, lha iki tuyul mlaku neh. Tuyul awan niku ora tuyul bengi. Masa apa padane tuyul dimiki terus bocono. Lho, wajibane wong lanang sebagai imame rumah tangga. Wong wedok ate mbok lem-lem. Lho iya to? Ate dhuwit 50 kanggo 3 dina. Lho iya, Anak dhuwit 50 sak dodokan. Lak rumang sami. Kulo delok ibu-ibu ya, kanggo gelang, kanggo kalung, kanggo supeng, ya, kanggo lipstik, kanggo wedak, kuwi kanggo dhuwit ta ora? Wong lanange katokan cekak kaosan delok ketoprak ya sak ora dhuwit ora apa-apa.
sarungan tok. Karungan tok. Lah wong wedok Iku ana lipstik, ana wedak, ana tetek bengek, nang itu kecekel piro? iki lah wong wedok nganggo wedak nganggo lipstik rodok kene. Iki tak contone bojoku dhewe kok. Lah Bojoku dhewe nak ning omah ya ora nganggo wedak, nganggo lipstik. Ya ora nganggo lidas terang tok ya ora kotangan, ora katokan. Bojoku irit to Mas daripada diutung pakaian kena dienggo sangu anake. Dadi nek omah ning ngirit iki dasteran tok. Iya, Ora kotangan ya ora katokan. ya ora kudungan. Oh, lah ya nang Ngirit berarti ngesuk berarti ya bojomu. Lha apa? Aku kan bar main nang ngene endi Lamongan. Iya, Mulai turu nggonmu. iya. Ora iso turu jam 09.00 esuk tanggap gegere ra karuan. Lha perkara apa? Nang ngarep udah blonjo bakal pereng, termasuk bojomu. Ya. Bojomu karanganku ya ora nganggo bathok ra kotangan. Lah kenyang blonjo jengkang-jengking nyekel kangkung nyekel apa buah ngenang-ngene. Jengking ora krasa nak ning jengking madhep ngetan. Iya. Esuk-esuk jam 09.00 sengengene nyorot ngulon. Bojomu ngenang-ngene. Lah aku tengok-tengok ning gurine karo lingkih tak batin. Lho ae bojone konyel kangkunge kok lemu-lemu aku yo. Ini ki akhlak rusak. Tembung moto ngemot barang situ moto. Awit disyukur marsani Gusti diwewe nata kanggo nyawang. Ya kanggo nyawang barang situ moto kan wenehi tangan kanggo nyekel, wenehi ilat kanggo ngrasakno, wenehi sikil kanggo mlaku lho. Iku syukur marsani Gusti ngono lho. Angger dikek sikil Kula moto ngemot barang situ moto kaya moto kanggo nyawang kaya wenehi tangan kanggo nyekel, wenehi sikil kanggo mlaku. Iki alhamdulillah lho. angger nganggo sikil. Yo mlaku. Ora mesti ya. Lha iya. Gak. Ayo. Lah meja iku ndak ono sikile, kok tengok-tengok. Kursi ya nganggo sikil, kok tengok-tengok. Jadi tekning gitu tekning. Wah, dok. Aja emosi ya. Lah meja benda mati kok, bukan mlaku. Angger benda mati. Benda mati ra sobar iso mlaku. Lah motor iku udah benda mati. Lah kok iso nguyur tekan pati. Ana nyawane ta ora motor iki? Nek najan ora enek nyawane tapi enek mesine. Sing marai mlaku ku mesine ngono lho. Angger ana mesine. Ya mlaku. Lah jahit udah ana mesine. Mesin jahit, ya mesin. Lah kok tengok-tengok. Ya Gusti piye nerangno iki. Mesin jahit itu sebabe tengok-tengok mergo dipancal ngono lho. Angger dipancal ya tengok-tengok ngono lho. Mesin dos mubeng dipancal ya tengok-tengok nyambut gawe kok. Angger dipancal. Ya tengok-tengok. Ora percaya. Lah bojoku tak pancal kok minggat. Are dipancal tengok-tengok. Lah bojoku tak pancal kok minggat. Itu jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Wanita itu dilindungi, diayomi, lho ngono lho. Wanita itu jodoh siji, jodoh loro, rezeki telu pasti, manungsa datang ngawruhi. Kula dikei jodoh piye? Alhamdulillah pancen menika jodoh kula. Bojomu ya karo kowe ya jodoh. Lah jodoh Mas. Ya bojo ndak diajak lemu gede ireng ya. Ya Allah, kok buka ning kene iki lho. Yo are jodoh. Nyajan bojoku ndek lemu ireng. Aku ngucap alhamdulillah. Nyawangku nganggo syukur, ora nganggo nafsu. Najan ndek ireng panjenengan menika jatah kula ya Allah. Alhamdulillah najan ndek ireng winganan jilbaban subhanallah ayune kaya Amanda Manopo. Lho, Amanda barang liputan kaya Nikita Willy. Bodine kaya Syahrini. Lah sempole Kaya Ronald Messi. lah kaya bal-balan ning prakekel ngono. Tak sawang bojomu kok kaya sikil kodhok rumahku kok. Aja omong. Kamu pada kudu naik sih kalau bojoku. Apa? Dene bojoku lemu ireng ndek ngono ya. Ngejak ning gone toko. Lah apa? Njaluk street rupane abang. Lho kulit ireng iki njaluk street rupane abang. Arep tinggal lomba TikTok Malah jare. dinggo dak kaya sogok tunggu iki. Aku rae mandi bareng street dinggo. Tak sawangi bingung. Lah kok bingung? Bojoku sing arep endi sing mburi endi? Pating perongkol karo kuwi. Lah sing kebangetan iki ya kowe. Wong lemu kok nganggo street, lu ndak dikandani. Kon nganggo daster ben apik ngono. Ya tak celuk ngene lho, Yang. Yang teng ati dulu. Ya jenenge wong wedok iki ditatoni atine. Najan ndek lemu ireng celuke Yang. Ngene lho, Yang. Tak
tak celuk yang sebab ini lagi kuwi awake meriang lho ini. Ini lho yang. Iya. Nganggo dicocokno karo postur tubuhmu. Iya. Kowe iku ndek lemu kok nganggo strik ngapret meniko ya sarung. Sarung. Lho ngono. Terusan nganggo apa Mas? Nganggo daster gitu, daster gamis. Iya. Barang nganggo daster tak sawan kaya kurungan manuk. Kurungan Dan ndek lemu dastere klengsrek sirahe cilik tengil-tengil kaya kurungan manuk. ora masalah, ning kan aurat tertutup. Tuku daster. Nah, Nganggo daster sret terusan bengine tak goncekno. lah kok Tak gawe sepeda motor. eh Dilokno karo kami tuwa. ngelokno. Nyil arep nyalepno ning nyil gitu. Lah kok ngono? Lah nganggo daster, dastere putih, stripe biru. Dienggo sak menawa. Arep nyalepno ning nyil dikira gabah lho. Ya pokoke sing penting wong urip iku anane apik, tenang, iku kudu tentrem. Lah iki pas sasi-sasi suro, Iya. ya. Aku duwe pusaka tinggalane Pak Karno. Mau tak tokno iki, penyanyi kene kan sasi suro biasane ngerti jimat siji barang sing di rumah. Lho, tak dono. Tinggalane nganu. Jadi saya Pak Purno. Pak Karno. Cek. Ini wis kayak kembang iki mau. Nun sewu Mbah. Nun sewu dapure kok. Onye. Iki ndek ini meh dijoli sepeda motor picak Ya iku sing ngijoli yen wong picek iki mang. Kok dapure nek dijoli sepeda motor lah apa? Tenang. Tak joli sepeda motor picak ya ngono. Emoh aku. Tenang iki. Apa iku apa? Tinggalane Pak Karno. Tinggalane apa? Ganteng yang butuh duit gentene 200 saya. Lah kok 200 dapure kok 200. 200 saya kok tak balik. Iki tak iki sebagai Nang anggaran. upaya kanggo Kanjeng Lawang ya kok. Ya oke mau tenan lho sura-sura lho iki. Sura-sura lho iki. Oh, Iki dijoli motor pecek. malah dijoli apa-apa lah. Moh. Ngono nek nggonku ya akeh. Wis 100 Lah kok 100. Untuk menyang piro? 50. Ojo 50 wis 100 ngono. Ngomong 50 temu aku kok. Wis kok Kowe ketul lho iki. betul lah moh. Moh. Ora nek bakal betul lho dapure kok. Ya wis tak tawakno Kok tak jaman ngene kok aja percaya karo ngono. meh tak ijil. Iki jaman modern, ora percaya karo klenik, karo glenik ngene iki. Iku jenenge musyrik. Alah kaya musyrik iki tinggalane Pak Karno. Wong tinggalane Mbah Pak Karno lah kok ngono. Iki apa jamasi iki Ora jamase lah ate butuh. Bareng ngono nek betawakno aku. Oh, saya sudah di... Iki apa neh iki? Gimana sih? Beli apa? Ini apa tak kabar juga. Oh, apa? Marak-maraknya ya. Iki untuk telepon kok Datuk Malaysia. Datuk Malaysia ini pesen karo aku. Ya, wong iki seneng barang antik. Iki dina aku kon goleki tekan tinggalane Pak Karno. Kita kok akeh wong disemblong ngerti. Itu kita omongi kok. Kowe ning dosa-dosa parahno. Golek ana woro-woro. Warta. Ciri-cirine piye? Tekene. Tolong ini teman-teman. Teh kan. Lah terus Nek kowe iso nemono teken iku sakem. umum amah. Dadi kita omongi yo aku karo kanca tak tukune sakem. Aku dipesen karo Datuk Malaysia. Omongan Kandhani kok nek dipercaya ta ora? Ketemu esok untuk barang esok, bayar esok. Ketemu sore, bayar sore. Golek nomor ini Ora trimo golek. apa? Aku malah serah barange. Kuwi barang tinggalane Pak Karno angel lho dulu. Iya, Teken bentuke dawa terus muka ngene. lantung ini. Heeh. Iku ya. Saem. Tenang. Sesuk kene. Tenang ya. Sesuk kene. Kamu lu tak moro rene aku. Tak Beneran. kabarane nek wis ana barange. Ono tenan lho. Ono. Langsung aku siap. Ora. Ono tenan wis. Ono. Gak tak kabaran. Iya, barangnya sudah ada. Ya. Ya nanti tak kirim ke Malaysia. Ya. Malaysia.
Dunya aneh-aneh. Nek ya bener aku ya mesti tok untung iki. Lah konyol maneh. 200 ya. Sik. Anu kira sepeda sedelo tak nggawa iki aku. Lah apa? Iki tak setor ning gone anu Pak Igi. Oh delok Pak Igi kok dicek iki kok jadi asli kok. Lah pecak cekan barang lah apa. Kowe tak butuh duit ya? Lah kowe ora gelem wae. Wis godhong-godhong kene godhong-godhong kene. Ganggu aku iki butuh duit tenan. Oh tengok-tengok. Kowe ganggu to. Ganggu wis kok tenang kok. Neng ae sik. Apa? Kowe ora gelem apa nyek Wong uang iki iki. nyek uang. Iki di ijoli sudah motor becak gitu. Kowe butuh ndak duit ya? Ya. Lah nek markonya duit tetep ono. Barene? Aku nyek tenan ora. Nyek duit. Yo kamane lek. Lah kok ora kewu. Ora kewu. Are mambok nyang. Mama iki yo munggah neh sembarang saking munggah. Apa kok 7.000 iki rumasamu? 7.000. Wong seblak ora oleh 7.000 kok. Mama terus sing itu enek duit piro lho. Ya, mun agak payu balekno. Iki meh dikongkon. Itu Pak Indi kok sok. Bayar esok. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aku juta 100. Itu kami becak rasa buat wong tak becak. Tapi kok leles duite kancam? Ora ngono. Barene tekene Kok sik to. Aku iki nak takon bojoku piye. Iki pesane kan ngene. Wong sing tuku, apa aku jajal aku ben bukti sandangane sandanganmu gorene. Nyetok nak kowe sing tuku ya. Ya, Aku kono nak nyukekku blangkon. nak blangkono ya ora percaya no ya kambine barang kambi. Lambi dadi ben cetok ra sing tuku kowe ngono lho. Wes sing penting iki tekene. Lho isih to lha kok copot sik kok sok. Nah, ngono. Wih. Gaya tuwek-tuwek kaya nggo tato abang. Tato matan kena dawa re. Pas aku tato nganggo tato bareng. Barene slide-slide panase kudu lara ae, Pak. Nah itu blangkonan kelambinan lah. Sarung sangke. Sarung. Sarung ya aja mbok jaluk. Oh gak mergo bukti kok. Ora perkara bukti. Apa? Terus nasibe lato-lato kuwi. Go bukti mosok gak kena. Go bukti lah ngono lho. Dadi sak ngono. Ya ngono lho. Ora sak kathoke sisan. Aja kaya iki welengku nak malam Jumat kayak kembang telon ya. Nah karena kembang telon ben awet kembang api. Ning iki lak kok kembang api. Ya, ini tidak asli. Bagiane tinggalane Pak Arno iki. Pak Arno wis ya. Ya. Wis muga-muga Oke. jan masih tenan ya kembang telon Siap. malam Jumat. Loro dhuwit enteng iki lho. 1 juta pelipatannya 1 M. Oh. Ya, dah. Sudah. Oke. Barangnya sudah ada. Ada. Siap. Lah, yo iki lho Nek. Sing dibutuhno tekan tinggalane Pak Karno yo. Lah, kita butuhe. Oh, ya iki genah. Cek. Wah, tenan iki galek kayu kelor. Bayar ah. Jadi nyantung dhuwur. 1 M transfer 1 M. Barang sudah ada, Pak. Ya. Siap. Mohon untuk duit segera ditransfer. Apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek sing nuku nek tabrakan bongko nek. Wih, makinnya kecelakaan. Terus kakek nasibnya kakek wae kecelakaan. Mati sing nuku. Terus nasibnya tekan iki. Hah? Yo simpen kok ana golek neh. Bar. Nek ana golek neh. Bar. Wis go ana golek neh. Kerja sama. Wah, nek ditututi dhuwit yo ilang iki. Ya, Pak. Oh, ngene. Carane tak ngene. Sing penting duit kok. Ora ngono, mentolomu lho. Sak sarung-sarung jaluk nisan. Payu nek 50.000. Rasa ketewu 70 ya payu. Iya. Iya. Alah, ora adil ngene. Aku ya aku. Ya.
Ije uta. Durung kalong. Duitnya gambar teken. Ije uta. Durung kalong. Wis ngene lho Nyil. Wong kowe sing buta makeh. Wong kabeh tampa kabeh. Aku gak lah aku. Aku mau nomor duit. Tenang ke kelas. Ndak penyak perkara teken. Ora apa-apa, ora judi. Ya sampai kabeh pek. Pen kabeh pek. Iya. Butuh. Omah dok dedek. Lho. Aku kok game teko apa kepruk dasmu iki lho. Kelakuan jebule sindikat iki. Ya sik pentol bakso. Wih, awake kaya ayam potong. Ya, Wih, aku benek. nek matamu ngono. Ngono. Lho ora ngono lho, Nyik. Apa kok wirunan kabeh satu. Iya. Ngene kok jono tukang akal-akalan. Iki sebagai Kowe malah ngelingno kowe aku. Iya. Oh zaman-zaman ngene kowe kok aja percaya karo teken. Anggap iki teken tinggalane Pak Karno Hatta ngono. Aku ora percaya karo tekan. Percaya karo dhuwit sak miliar ngono. Anggap iki teken Pak Karno sapa? karena sapa? Pak Karno bakul rosok iku. Iya, aja sampai gampang apa kepilut tembung manis. Lah iya. Aja gampang kapusan. Saiki ini beberapa cara untuk melabui orang kok penipuan itu normal. Anjir tembung manis iku ora mesti apik. Lah aku nek Jogja diingi, Iya. nek arep tuku Jogja, tuku apa iku jenenge budek. Iya. Wonge dak alus. Iya. Ngono ngeprok dasku kok. Kok iso? Bu, niki makanan apa? Oh inji, menika budek nak Mas. Ah, enak. Ngoten niku sak porsi saged Bu. Oh inji saged. Ngagem koyor napa ngagem telur? Kula ngangge telur mawon. Oh inji, bareng tak pangan. Bar mangan tak takoki apa tak bayar. Bu, budek wau pinten? Oh inji, jenengan paringi 700.000 mawon. Lah kok murah ning kono iki? Piro, Mas? Sing duwe karo cerewet sakare. Cerewet. Iki nang londong semur. Nah, Pinten, Mbak? Alah Pak kok nek kono mbeke dhewe 14.000 ndak wis ah. kasar ning nyenengati. Lontong karo brutu. murah. Lontong karo brutu kok 14.000. Lho tenang, ya wis karo dhewe 14.000 ora wis ah. Kasar tapi murah. Ya, lakone ben tutup ya. Ya. Pergi iki panyuwunan. Iya. Ya. Kan iki dalam rangka suran. Heeh. Ya kuli satu tembang mawon. Nggih. Aku atur panglipur. Nggih. Oh, ben lakone iki tutup ya. Ja. Saben dina mongamun ngantu-antu sira harap urip bebarengan bunga susah apa tega lan pun kakang
bisa lali sinareng Risma Kuncoro
penting awak dhewe ayo bareng-bareng nutupno. Lho, iki tekene. Nang, Iki tekene sapa iku? iki lho pembeli saka Malaysia wis teko. Iki lho sing tinggalane Pak Karno. Ora payu. Iki sing apik iku payu. Lek kok sing arep mikir padha ae. Iya. Lah iki karo Iki sing mati. Sing tuku mati keloloten sendok. Aku mun aja kumunan kae. Biasa. Aja nah. Uripe donya iki aku pengen siape. Ya laku sing ora sampe maksudnya wah, aku mikir itu tua pajari para mobilnya kok bakal. Aku sausé berjalan karo seman kali. Wah, ngeri temenan. Koyo tua pajari bakal mati ora iso bayar tanggung ora iso. Ora iso mikir ah. Yo piye Ora iso mikir. Ora iso mikir ku piye? Sakwise berjalan karo seman kali joli. Iya. Gule-gule rokok sampe wae poso. Iya lah. Wah, temenan. Tau ora lho men iso sing rasane kok somben kono. Iya. Disuwek cangkeme. Sing rasane kok. Iya, iya. Sing gawene nginceng wong. Lah sing ngicek wong. bakal diculek Mas. Iya. Nek sing gawe kok sing pino dibeli kok lha iku. Barangkali bukan. Diketok apane lho? Lah sing mangan kek wong liya bakal cocote yo nyonyor. Iya. Iki nek karo adik gelem munggahne malah 5. Menawa ketoke kok anu kan Wadi iki, aku kok ape ditokno menawa. Iya. Ngene, piye? Yo nglimpe ya, Le. Nglimpe aja nganti kono nang bapakmu. Iya. Iya, ya bani.